Hai Bu. Tak keder-keder masuk. Ayo bakar bola. Wah, kae Intel jen Intel. Pak tel. Wait. Wan enggak ya? Wan enggak kangen. What? Gentenan bola? Hah? Gentenan ora? Alah aku misakne kowe ya toh. Oh ya. Kowe kan seleb. Kok ireng to? Ireng. Dagangan kok ya. Jangan anak ngono. Lha dua pamen to wijen-wijen. Iya yang menonton mau. Kok dua pamen? Wih. Nyampe mas munggane bola iki. Kau kepak. Oke Pak, oleh Jendra. Oh Inter. Arep bimbing kalau bola. Oh Arko lho ya. Bimbing. Bimbing. Nyebut gawe bola. Budaya apa iki? Iki ra budaya iki. Ini mak mendino iki. Nggih mambetino. Tak kebiah ya. Wes larana. Abot to. Bu. Di PP pisan nah. Di PP pisan ora? Di PP ngarepe motor kono lho. Lho karek ngomong ngono iya. Lah bio. Bio tuh. Heeh. Oh iya kono lho besane. Wes diurat-arit ae. Wah, kurang banter enggak? Terus piye ngene iki? Jatah lho. Ayo. Pinter aja Jendra ya le. Iya, iya, Bapak. Jangan lupanya boleh. Jangan lupa komentar. Iki didedekne apa ditumpuk? Ditumpuk besane. Bisa kono. Hah? Bisa kono. Tumpuk le. Ditumpuk. Heeh. Ben kono ya. Mending lho kok piye to kan. Oh, dadi anak angkat ibu iya iki lho, dina-dina iki. Dino. Nyapa to malah nyodol iki. Le gak boleh nakale. Modal ditinjal, modal manukmu. Ayo kono diwangi, kono. Kayak mau lho. Mau lho rene ayahmu winter malah. Ayo. Ale, Kok gas malah. sisa kidul barang ga? Ndi? Kidul apa ndi? Abote wong lanang. Ini bojo biduan. Endi bojomu lho endi? Golek no. Nyambel kecantol le wi. Iki kene le, ha jare ngene. Le klambine kancane oh bener. Ah, bener ayahmu. Dinganmu. Ya. Gak bareng ya le ya. Padahal iki kalong apa wi? Kalong. Kalong. Ndi piye? Biar Lek kae kalonge sapa kene kono wae. ditak nesek kalonge. Kalonge tak nesek. Ngene. Kowe lho gandang rabio lho yo. Slak arep nyapa to wi. Kowe nyapa iki? Heh.
Lah ya kowe lho ndang rabi yo, lak nyapa kowe. Coba rapi enak. Celak entek lho wong wedok ngono. Alah. Pak lan sing anu iku rabine. Nek Pak Lan ngono wis rasir kok paling. Nggih, kutok kok. Kuwi dhuwure klambine kancane lho wi. Piye? Iki kare kene no. Wah. Yo. Saiki. Nyampo nyawang tinggi. Alah kaya ngono. Sapa kok Dewi? Wah, gayane. Kokne Enggak. Ini ginen bola lagi. Lele klambine soalnya kayak enak no. PP nang kandir ngono ya. Oke, dudu rono kok. Sik balik neh iki, seenak neh. Hah? Seenak neh ya. Nggih. Balik neh. Sik mundur. Mundur. Numpak angkong bola. Yo. Ojo mundur-mundur apa tak gawak ngono. Jenderal mah numpak. Ngeng. Abot ra gak aku? Alah, enteng. Si abot rene dhuwit lho. Abot ora ndek dhuwit. Enak bola numpak angkong bola. Ngeng. Bisa, Bang. Yuk saya ya. Oke. Hai, Bu. Wagel lah. Udah cari ngiyup bae di jongkelnya bola. Rawakit kafe bola. Aduh, rawakit kafe bola niki. Apa lo kancane ngusung yuk malah numpak. Di buntai, Bu. Iki. Ya, rawakit bola. Ngesok nang jebaan ama sok nang kono penakan. Aduh. Ayo, Leo. Aduh, sumpah. Masuk kabeh. Bisa kejun ya, lek kejun perai. Coba tak anu nih, besoknya nih. Hah? Rone. Ya. Loh. Mandek. Nah lah, kok gede men. Ini kayu bola. Bola. Kayu bakar. Pak, ndek telo lek ngasak. Dek telo jare. Barang dia kayak dituntak ta. Jare ngejak ngiyup ya, Le. Kayak bisa nek baan. Bisa nek kono. Malah disuntak. Jendramu ora melu. Enggak lho. Malah malah teter kono. Kancane tandang gayok malah numpak. Kok bisa? Papa piye? Tanole. Aduh, bisa bola. Le. Wakeh nek kono wisan mau. Nggone ra sedeng. Kayu akeh bingung kok sing noto aku panggah sedeng. Gedange ra nek jeneng ta lungdul.
Gedang iki. Ora enak. Apa sing joget? Gedang talo. Salah. Gedangmu iki. Dangdut. Tak dangdut. Wes, wan ya ton. Balas puasa. Membalas sing kuasa. Mbek. Aja ngene, jare. Oh, tiba ta. Wah, golek ana. Tiba lho. Iso lho kaya ngono ya. Iso malah Gampang kan ganti mau. tugel garane. Wis lek nyile. Apa ya, Bek? Pancen fayahe kok, Bek. Bek girah kula. Pak Kadi, Bek Saimah. Taplakku tak selenggonmu, Bud. Taplak. Wis suwi ya, Bu? Iki taplak aku bareng kok. Won balik lagi. Wis gek balik nih, Kak. Landep malah. Baik. Iki bola, iki mau takane ra iki. Oh iya iki. Tambah gue bensin lagi. 1000 ae ora apa-apa lho. 1000. 500. 500 ya. Oke. 1.500 bola nangka. Yo. Belum. Wan, Iki tak lae. Iki nyapa le beda sama deh. Iki. sama Ama apa nih? kembos. Kembas. Omah apane? Bos. Ama apa nih? Kembas. Yo kirim nah. Kirim. Ganti bol. Yo. Nah, ten. Pedisa. Wih. Rani TV. Brimbinge bola. Kowe numpak ora apa-apa gawe numpak pisan. Ala ga. Tak niku kowe ya. Kuat-kuat aku. Kono kaya mau tak, Oke. Sumuk kesel. Sumuk kesel panasan. Besok dulu. Apa wi? Nyawa. Jaga. Nah, balik. Yang pantai boleh. Ini rumah hantu, Bek. Medira sampean. Medira. Enggak. Mlebu lho ya, An. Thailand malah ora. Pak Elan wis kapok jare. Peng pindho mlebu Pak gak apes ae jare. Njowo bol anu moe. Triplek. Aduh, buat. Ah, Le, pikir le.
Biasa ya bol, amene bol aja kerut-kerut ngono kuwi. Pegane rinci-rinci berapa lho? Walakno ring lak ngrinciki. Berapa lho? Ya pitaan kuwi. Berapa lho? Wis ngetok wis kleren. Ya. Hah? Ikrangnya apa? Ini apa? Pikirae wedine sitok. Pikirae sitok sing ra wedi. Ora duwe wedi. Ya Bek, lah demet ra ndulit. Setan ra doyan nak pamane. Wedine pikirae malah ra duwe. Wedi. Abote wong lanang. Watu, Bang. Satu bola. Minum PH. Alah, enggak apa wani biar mantu. Rawani. Mbok setrum rawani. Oh. Aku mah hantu rawani, aku rawani aku. Sampai mbok setrum bareng rawani aku. Lah aku malah metu rawan ora wedi. Lah. Lah mendina ore demit tak. Demite ndasireng. Apa nih? Bayar piro to, Guys? Ali aku. Bayar no. Terusan kae. Nang endi wi? Nek kau pisan. Mimpron ya. Heeh. Sudah impron saiki. Ayo. Lah kan diesel apa rumah hantu Padang lho, dempet lah masuk pengen jebus awan ngono, Bu. Tapi setan ini ecek termasuk ya, Bul. Wanine mek bengi tok lawan ora gelem jebus. Lawan ning ndi yo ni? Apa turu lawan? Lah ngoyo. Kok gene turane blas lah. Lah dhewe barang. Heeh. Lah yo lek setan lho, awan nungke lho. Oh, nyo. Parah nang ndi? Ya mending nek lek pamenane wanine mek bengi tok to. Lawan ora wani jebus. Demit saiki kena mental ya, malah karena apal macak demit-demit. Mental. Menye-menye. Bah, wangen bulan nulis dua wae no. Pau aku tok. Yo. Bu montore gaen, Bu. Oling bolo. Kayak sirkuit. Pak kene ra apa
lho, Kak. Mulai. Neng. Ora bola kok cuma numplek. Lara bolmu. Ora nyapa lho. Kapok. Bidang ora. Bidang iya bola yang mau iki aku. Ngiyup nang wedi. Nah, iki angkonge nyapa iki hotelonen iki. Ojo mok ngono nek Pak Lan lho iki. Oh, ini Pak Lan. Banter bola. Oh, lo. Arepe mukul arepe. Apa ibu mau ngatur ya? Kalonge telat-telonan. Siapa tak ngerti juga ya, bola. Ngapa wewe? Kowe nyapo gitu. Ngono ae lho, ben po wekuk ngono. Mundi gak BPB. Pah, Ini iki no. Nggih, monggo, Pak. Kok nggih? Bu. Apa ini bu uang? Ini enggak tahu. Apa? udah duduk nasi apa? Ora winggone ngendi rong ngerti. Kan kono lho. Dino udah aneh bola ra garing gombalan. Wonten siap. Oke, Pak Solo. Ki nyawa gudak-gudak begini. Siapa mlebu mahmu ya, Bul? Wah, pawon. Enak sumpah buka lho. Siapa Jin? Enak Jin. Kok bukaan? Ora, mlebu mahmu siapa jenenge Jin? Sumpah enak wong mlebu. Gede. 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 Walah. Wis. Gorono le. Gorono.